ngrawuhake kratoning swarga. Panglimbang 5 menit dina Kemis Wage tanggal 11 Juni taun 2026 kapethik saka Injil Matius bab 10 ayat 7 tekan ayat 13. Ing donya iki nadyan kahanane cengkah saja ora bisa kapisahake antara kang becik kalawan kang ala. Kalebu ing kene yaiku tumindak becik kalawan tumindak ala. Kepara menawa padha kita seditakake ing media massa, tumindak ala rinasa luwih umbyung kawartakake tinimbang tumindak becik. Umpamane wae prastawa korupsi para pejabat pamaréntahan kang tansah gilir gumanti ngrenggani warta koran, televisi utawa YouTube. Semono uga karo prastawa cerah padudon tindak mitenah liyan enggo gawe Rajapati. Dene prastawa-prastawa becik kang kober nyelip ing warta-warta ala mau kayata warta ngenani wong-wong kang reroyongan mbangun kampung. Gusti Yesus sing waos dina iki ngutus para pendherek dalem kanggo ngrawuhake kratoning swarga. Carane yaiku kanthi nyarasake wong kang lara, nangekake wong kang mati, gawe resik kang nandhang budhuk sarta nundung demit-demit. Gusti meling mawanti-wanti supaya para murid nindakake ayane mau tanpa njaluk upah apa meneh nganti njaluk bathi. Para murid wis nampa daya kuwasa sacara gratis, mula ya kudu kaadomake sacara gratis uga. Kanthi ayan utusan mau, Gusti Yesus kersa ngrangsek daya kuwasaning piyala kang maujud ana prastawa-prastawa kayata kapratelakake ing cecala. Dek jaman Gusti Yesus sugeng, akeh wong nandhang sangsara awit krenah lan pitenahe liyan. Akeh wong lara abot kang ora enggal waras jalaran kanggo dolanan dening wong-wong kang darbi kaluwihan mertamba kanthi bayaran tikel tekuk. Akeh wong miskin jalaran diperes dening para juru beya utawa dening wong-wong sugih kang padha meranakake dhuwit utawa dadi tuan tanah. Akeh wong miskin kang tansaya miskin marga kadadekake batur tukon. Akeh uga sing marga aboting panandhang lan sanggan banjur dadi owah pikire, ngengleng enggo kopong pikire saengga diangslupi para demit. Ing satengahing kahanan wong-wong kanthi kahanan kaya mengkono mau, para murid ingustus. Gusti Yesus piyambak ora ngutus para murid kanthi lawaran, ananging kaparingi daya kuwasa kanggo bisa mbingkas kahanan ala awit saka krenahe piyala mau. Kanthi daya kuwasa yang Roh Suci, para murid dinawuhan ngrawuhake kahanan becik, tentrem lan rahayu kaya kang ana ing kratoning swarga. Para tresna pelem kinasih timbalan kanggo ngrawuhake kratoning swarga isi lumaku kanggo kita para pendherek dalem ing jaman saiki. Harak ing sakiwa tengen kita isih akeh wong-wong kang makarti ala saengga gawe rugi lan pitunane liyan to. Harak ing sakiwa tengen kita isih akeh wong-wong ngingu sifat drengki, jahil metakil kang gawe pitunane liyan to. Harak ing sakiwa tengen kita isih akeh wong kang ngujo sifat luduk kemaruk saengga padha korupsi lan ngentit bondo kang dudu hake to. Kita tinimbalan krawuhake kratoning swarga kanthi gawe tentrem, rahayu, jenjem, seneng lelipur, uga seneng aweh pitulung marang sapa wae tan bidak-bidakake. Suwawi sami munjuk, kuning asma dalem yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Rama kawula ing swarga, asma dalem kaluhurna, kraton dalem ugi rawuh, karsa dalem kelampahana wonten ing donya kados ing swarga. Kawula nyuwun rejeki kangge sak menika, sakathing lepat nyuwun pangapunten dalem. Kados dene angin kawula ugi angapunten dhateng sesami. Kawula nyuwun tenepina saking panggoda, so linuwarna saking piyawon. Amin. Mugi linurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci, kados sing mlebu sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kuning asma dalem yang Rama, so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.